gigi aku ki ya wis jiwa. Kowe rasah guyu. Kok rasah piye? Kowe nek guyu ya aku malah isin e. Ya ditutupi. Ora lah untumu mbok gadekno nang ndi? Lah kok iso mrongo siji. Wong kowe iki ora ngerti kok. Apa? Kowe ora ngerti sejarahe untu. Ya ora ngerti wong sing duwe kowe kok. Lah iya. Apa ya peh ora duwe-duwe terus mbok gandekno apa piye? Ya ora le ngono, kowe iki ora ngerti kahanan, blas kok won. Lah piye? Kahanane awake dhewe ora lagi we mentas cara-carane ngono. Kok iso awake dhewe ndase melu sapa? Nek omong ki sing cetha sing jelas. Dadi dirungokno ya penak, sing nampa ya genah. Tegese iki aku kabeh ini ki lho. Lah ya ngono kuwi. Awakku kabeh sak ndas-ndase. Ora. Kowe iki rumah saya ya ngewohke kok kowe kok. Kowe iki ora ngerti to sak tenane. Apa? Bar nampa musibah. Weh. Kowe iki? Ya. Ya malah beneran. Lho, piye to ki? Nampa musibah to? Nampa musibah malah beneran iki lho. Lah kok timbang kowe urip ning donya ya rekoso uripmu ban kena musibah ndang rampung ngono lho. Kowe mujem-jeke aku mati. Ora. Oh, aku ki gelem bae mati ki gelem nek arep disiki disiki ana ngono lho. Lah kok malah kondisi aku. Lah iya to. Nek ya ora apa-apa nek perkara aku mbok kondisi aku ya gelem. Heeh. Umpama aku mati aku ya gelem. Gelem tenan. Ning ya kuwi rehne kowe ki kancaku, sedulurku. Iya to. Aku nek mati ya tolong dibancai. Ah, tak bancai, tak slameti. Tak tahlilno. Telung dina. Ya tak tahlilno, tak telung dinani. Pitung dina. Ya tak pitung dinani. Nek 40 dina ora usah. Lah terus kowe nusul. Dan iki. Wong kok rumahku ya padha ae. Oh mati urip ki awake dhewe iki mung kari semado karo Gusti Allah kok. Ngene lho, Won. Apa? Musibah kuwi tak kandhake ya. Kabeh iki do nglakoni. Lah saiki awake dhewe iki mung sebagai awake dhewe ya. Awake kabeh iki sebagai seniman, mung seniman-senimanan. Lah saiki nek prei kok 2 tahun punjul ngono kuwi wis. Lho, wis pikiren awake dhewe nyambut gawene apa? Enek mung jengklekan ning nggon panggung, ning ngisor kelir. Kuwi nek wong nanggap ditanggap iso entuk duit 2 tahun punjul ki blas. Lho, sejarahe untumu kuwi. Sejarahe untuku. Ning nggonku ki enek wong mara nawani gawean. Terus tak tampa. Mas kowe iso nukang iso aku. Iki butuh tukang. Kowe sesuk nang nggonku, kowe tak blonjo 150 resik. Wah, apik no kuwi. 150 resik. Aku yo mangkat. Bareng mangkat kok omah iki wis udan. Ya kepeso mangkat aku. Dan teko nggon iki jek gremis riwis-riwis kae lah kabeh tukang kabeh mandore do teko lah do nyambut gawe aku ra ya perkewo. Kowe nyambut gawe. Aku nyambut gawe aku wis nata bata kuwi. Diceluki mandore. Mbah. Kae lho Mbah, kae wah diseleke ra iso urip piye. Disel sing go ngecor kuwi. Kuwi lho. Heeh. Molen. Tandangi. Wah, tak tandangi lak ngono iso urip. Wah, gekeng jruwet duer kuwi ning lambeku ki mesine ra urip sing urip aku malah tulung-tulung. Kena untumu kuwi. Kena untuku nganti ucul. Wah, emane kok untu ya? Lah terus? Lah kena mata malah apik kuwi. Iki ya kuwi arep micek-micek kene. Lah ya wong nyambut gawe ki ya ngati-ati kok ya. Iki wis ngati-ati lah kuwi mungsuhe mesin kok terus. Lah terus piye lar go deli nek obat ngono to gale mak tuweng ngono kok. Mula wong urip kuwi iki nek arep nyambut gawe iki ya ndonga sik karo Gusti Allah ben uripe iki slamet. Wis aku ki wis ndonga. Kowe iki wong tuwa tuwas brabas kakian batang beras iki apa? Aku kok ngene lho dadi wong tuwa iki ngene tak kandhani. Wong keblat papat kuwi kena nggih tuntunane ngurip lho. Lho kowe wong urip kok ora nggih tuntunan blas. Lho ya. Kowe kok Loretan kidul kulon kuwi kena kanggo tuntunane ngombe pangandhan. Kok tuntunan iso? Kok papat kiblat ki ya salah. Saiki lor wiwit saka lor. Lor to. Lor artine. Artine piye? Lilo srawung ben akeh sedulur. Dadi nek kowe srawungmu akeh sedulurmu akeh kowe ora bakal kentekan pangan. Nek lor. Lor. Lah nek wetan. Etan. Mercane muni mbok diar kowe. Sik. Kae opo to? Sik.
Keberutuk. Ya iki tondo-tondo. Tondo-tondo ora suwe kowe. Tondo-tondo. Aja ngono awan, aku iki kok ngedeni tok ae. Tondo-tondo ora suwe terus babalane main ngono lho. Oh, alah keren anak. Lah rumasane apa? Kuwi. Lah iki tondo-tondo mercon kuwi bal-balane arep main. Oh, iki diteruske nek. Iki malor. Lor saiki etan. Wah, biar nek. Wah, biar iki. Kowe aja ngeget-geti to. Lah yo kok ngaku ki bangsa ngono kae lho. Wedi yo wedi kok iso ngesok kancane iki lho. Jan ora aturan tenan kok yo. Eh, iki jane mercon apa gluduk ya? Mbah iki wong perang apa piye? Nah, ngene iki lho. Ngene iki ra ganggu swasana to iki. Yo ora. Wong iki genah sing jenenge si game iki kudu dimeriahkan nganggo cara apa wae. Ngono. Ngono. Oh, ya. Dadi nganggo mercon ya ora apa-apa. Wah, alah. Wah, aku arep mak teratap ngono kok. Lah, lho, goneh. Iki mau lor. Lor saiki wetan. Etan. Eling aja seneng alammu ndak klebon setan. Kun. Dah, lah. Iki aja kidul, aja kidul, kidul rame kok. Lho. Lah baretan ki ya kidul kok. Lah kae rame kok. Ayo ben sing rame ki ya ben rame. Etan kuwi mau piye? Etan. Etan. Eling aja seneng alammu nek klebon setan. Wong nek seneng alamun kuwi klebon setan. Iya. Mula kuwi aja seneng alamun. Lah nek kidul. Kidul kerepo ngibadah ben rezekimu ora mandul. Kidul. Mandul ngerti ora mandul? Sing gandul ngene lho. Mandul iki kosong goblok. Oh. Wah, jan kaya ora tatanan tenan, mbok mandek ngono lho. Lho kok mandek urung bar kok kon. Lah aku ki wedi ngono kuwi kok iso. Ya ora usah wedi, wong kowe iki ya wis tuwek, ngopo dadak wedi. Saiki ne kidul, saiki kulon. Kulon. Ha. Mlaku wae sing alon-alon ora usah kesusu. Wong arep tekan ngarepi saka mburi sik. Arep tekan dhuwur saka ngisor sik. Dadi kabeh arep sugih mlarat sik. Kabeh iki nganggo petung ya. Nganggo petung. Nganggo petung, nganggo srana. Dadi nggon arah kuwi mu enek anune ya, enek manfaate. Lah piye to rumane? Apa jenenge kuwi artine apa-apa kuwi? Lah beda karo aku karo kowe. Ya bedane banget none aku karo kowe. Kowe isih enom, aku wis tuwa. Ning senajan tuwa, mau kalah karo sing enom. Alah, mau kalah iki nggon apa? Lah, kowe karo iki enom karo tuwa ning padha menungsone. Padha menungsone. Padha dagelane. Padha dagelane, padha pakaryane, ya ora. Ning nek dipetung ibarate kewan. Nasib ora yo mung padha to. Yo. Yo beda ngakui kewan kucing. Lah nek aku. Kowe ayam. Lah padha kewane ora yo padha wae. Ngono. Lah kucing karo ayam padha kewane lho. Sik. Nek kucing, iya ta. Kuwi derajate dhuwur, luweh-luweh sing model saiki kowe ngerti ta? Kucing anggora, anggora. Wah, regane larang. Regane 3 juta, 40 juta. Heeh. Oh. Mangane tok wae. Sak manganan ki mbok go mangan sesasi iki cukup. Kuwi mung sak manganane kucing. Wah, kuwi mangane, kuwi kucing mangane. Aduse kramase ning salon. Wah. Kowe mung kramas karo lempung. Nek ayam kuwi sayane ayam ra kenal adus. Kuwi kucing mangane. Mangane karo aduse. Turune kowe ning kasur awur juragane lho. Kuwi kucing, kuwi kucing. Nah, nek ayam wis ning kandang, wis reget, wis ora karo-karuan pakanane. Hi. Kowe ngerti dhewe nek ayam. Pakanane apa? Iso katul, goake. Nah. Hi, barang mambu-mambu dipangan. Ning yo beda. Ning aja ngecek apa, aja ngenyek ayam. Loh, ayam ki petingane akeh. Lah, petingane apa? Umpamane kowe keluwen, kowe ngeleh metu ning jaba. Kuwi sing dibutuhke ayam. Bu tumbas mie ayam. Lho, ayam to. Apa ana bu tumbas mie kucing? Ana? Ora ana. Oh iya ya, heeh ya. Kuwi lagi mangan. Mangane ya. Ya sego kucing ya enak. Ning ya suwitik kuwi. Suwitik terus apa mung mie ayam tok? Ya ora. Ora enak liyane. Ijek ana. Apa? Bangunan iki lho.
Bangunan di. Bangunan iki, gedung iki. Gedung. Isane kuat. Kuwi nganggo cakar ayam. Apa ana bangunan kuat nganggo cakar kucing? Nyakari raimu? Yo ya, dadi cakar ayam ya. Alah ya mung kuwi ya biasa ngono. Yo oke kucing. Iki ana neh. Kok iki ana neh apa iki? Saiki wong slametan. Slametan. Heeh, banjakan. Kuwi nganggo ingkung. Ingkung ya apa? Ayam. Ayam. Ha iya. Ora ana bancakan ingkunge kucing iki apa ana? Lah nek kowe ya bancakan nganggo ingkung kucing. Aja ngene ayam. Ngene lho, aku karo kowe padha-padha menungsane, umpama kewan ya padha kewane. Kuwi ya senajan nasibe dhewe-dhewe ning kabeh kuwi isine donya. Ora kok terus ora kena dibedakne. Ya rasa ngene kancane. Apa meneh iki? Kowe ngerti to? Iki nuansane iki wulane iki wulan sing bersejarah. Suro. Ora Suro. Lah apa? Agustus. Rakyat nasionale Agustus Jawa ini. Aku wong Jawa ya ngelingku. Jawa ya Suro kok. Saiki sing bersejarah Agustus kuwi tanggal piro? 17. 17 Agustus. 45. Tanggal 17 Agustus hari kemerdekaan. Kemerdekaan kita Indonesia. Lana selikur April. Nah, Ibu Kartini itu. Lena Jumat Kliwon. Lah, kok teko Jumat Kliwon bareng to? Geblake mbahmu no. Ngawur ae wong jeneng kemerdekaan iki kok teko Jumat Kliwon ora eneng. Lah iya paling ora wong uripe aja lali karo sejarah. Awak dhewe kari nemu. Ha iya.